Sampeyan kok duwe sedulur konon be. Ana sedulure Bibi. Sapa konon be? Nok Ela Formosa. Ah iya sing kangen Ela Formosa. Bunda Ayu sing aran Taiwan. Kangge Nok Nana bundane Al sing soakan cangkingan. Kaji cari musik duwe Kangge Mas Radit Budi Prasetya sing duwe bulak paren kamane Alpin. Mimi Haja Tarwini sing duwe Yuda Putra. Bapak Caya. Kang Caya. Ya benar. Kangge Kang Caya sing ana ning Sor. Kasih kakali bakal bohongan, sumpah mati demi Tuhan, cinta Nelly bakal hilang. Dihormati karena kaya sing ada ning iringan ya. Dia Permatasari sing paling sayang kangge wong selangit Bunda Rini ante watir mangko gawe wira seisi ning ati seisi ning jiwa cuma siji sing tetemeni. Jiwa sing ragulan bimbang dihormati kangge anak putu ora ketinggalan kangge Kang Askom sing duwe panitia ini hajat jadi sing dino Vincent Sing duwe Warjus Nok Sinde Putra Jaya sareng Bunda Nenek Segeding. Pemuda Kertajaya Moga hasil berkalan barokah. selamat pintunya Amin wakil amin amin. kangge Noprini sing duwe kapal pesiar anak Maji Udi Pemuda Kertajaya Pemuda Kertajaya Bunda Nean Pemuda Kertajaya Pemuda Kertajaya wani sumpah demi Tuhan kula demening sampeyan sing ngajak akhirin tangan wis pasti teguh mamane Talu sing paling sayang Kang Rasan sing sekar Mama Parel Nok Uci. apa sih bener janjine aja mung ning lambe bae kakang masih percaya wati setia kula demon pisan kaya mung pisan kakang pada bae mung ning ayu cintane mamane kula ragulan bi Kang Jaya sing ana ning ringan ucapan watir mangko gawe wira wong Kertajaya seisi ning Pemuda ati Kertajaya Pemuda Kertajaya seisi ning jiwa kang wahab cuman siji sing tetemeni kakak kula ragulan bimbang Pemuda Kertajaya anak putu sing kene sing kabus kulon Kertajaya sabi sing unjung mugia swasembada pangan rakyat meningkat cari isi genok cinta mugia tahun maning ketepang lawan Yuda Putra amin Amin amin. dihormati Kiai kanggo sinten sapa wong selangit mamane Talu sing paling sayang Jaya matur sing kesuwun. sekar budaya
padane Kula uga pada rasa seneng ning sajroning ati ya. Wani sumpah demi Tuhan kula demeni sampeyan senajan akhirin tangan wis pasti tekrujan. Bundane Ayu sing be Singapura ya. Bapak saya. Kang Jaya. Apa sih bener janjine aja mending lambe bae kakang masih dipercaya watir di setiap papane cila Kula demen pisan mamane cio kaya mau pisan kakang pada bae mending senok cintane kasih kakang li bakal bohongan sumpah mati demi Tuhan cintane li bakal ilang apa iya takas ulang rasa nabi masih berat mani bakal sumpah ning batin ya. kakang kula niragulan bimbang ni ucapane sampe watir mengko gawe wirang Seisi ning ati seisi ning jiwa cuma siji sing tendem